Kegiatan ibu-ibu mager tapi kalau pagi masih suka masak. Loh, hei Yuyu dan Kakang. Piye kabare? Opo isukmu yo krinan kaya aku? Nek aku tangi 4:30 wis termasuk pencapaian terbagus kuwi. Biasane tangi yo jam 5 terus grusah-grusuh. Tapi tangi yo jam 5 aku yo tetep mateng nek kur sego jangan. Isuk iki aku arep masak sawi sendok utawa pokcai karo tahu pong. Nek ra ya tahu kopong nek nang jeneng. Tapi sawi sendoke mung sithik kuwi wae turahan aku gawe seblak mau bengi. Masih yo sethithik yo tetep wae tak gas masak. Kok yo dadi sepiring lumayan kenunggu sarapan isuk. Sing pertama sawi sendoke dipotong sesuai selera lah. Nek senenge kowe padha arep dipotong panjang, arep dilonjorke ya ora apa-apa, ora ana sing larang sih. Terus ngono siapno bumbu brambang bawang, lombok karo tomat wae. Kuwi bumbu andalanku, apa mbuh aku isane mung kuwi tok masake ya. Aja lali dikumbah ping 3 ben resik tenan, ilang saka uler, ilang saka lemah. Liyo ngumbahi nganggo air mengalir. Ono juga tau lewat FYP ku cara ngumbah pokcai ben ulere ilang, dinehi direndam garam sedikit. Mari ngono bumbune brambang bawang kuwi diiris-iris. Lah ben dadi akeh sayure, auto tahune tak iris cilik-cilik. Ben kok nek tak mateng sayure dadi akih. Wis nyiapno bumbu rampung, aja lali uripe kompore soalé nek arep nguripke geni luwung ya kesuwen ora sida mateng kok. Nehi minyak sithik, jeburno brambang bawang, gongsong-gongsong tekan mateng. Sakwise brambang bawang mateng, jegurno tomat karo cabe aja lali. Disusul gula jawane. Wis mateng to bumbune jeburno kabeh tahune. Terus dikei bumbu permicinan, garam. Ditunggu kira-kira 5 menit ben tahune mresep bumbu. Terus sokno kabeh pokcoine, tambahi banyu sethithik. Kolah kaleh ben bumbune ora iri, melu rono melu rene ben merata. Mari yo ngono tunggu paling 7 menit, aja mateng-mateng soalé ra enak nek lagi krius-krius ngono kuwi. Alhamdulillah sayurku wis mateng kenunggu sarapan. Tinggal disiapno nggo bojo tercinta.